menapa ta sejatosipun keguritan punika boten namung saderma puisi nanging punika minangka napas lan jiwanipun budaya Jawi asalipun saking tembung gurit ingkang tegesipun to tahan rumiyen serat puisi punika dipun anggap sakral kados dene natah prasasti wau punipun dipun tembangaken Nanging sampunika, geguritan sampun malih rupa dados puisi modern ingkang martiko. Tumati soko rong perangan. Gagrak lawas ingkang setya tuhu dumatang tradisi, lan gagrak anyar ingkang martiko. Gagrak lawas punika kekeh aturanipun. Kedah kawiwitan ukara sun gegurit, lan kaiket dening cacahing gotra. lajeng lair gagrak anyar paugeran dipun bocah. Bebas berekspresi boten kaiket malih dening paugeran metrum. Katos tenemenungso wujudane kekuritan ngadai kalih raga. Unsur fisik ingkang katingal lan unsur batin ingkang tersirat. Kekiatanipun dumunung ing purwakanti. Rima utawa swara kang jumbuh Runtut ing saben lare, ingkang dadosaken geguritan kepireng endah. Geguritan punika wedaring roso. Papan kangge nyuntakake roso sedih, duka, lan kangen ingkang boten kawedhar. Tema nipun wiwit saking pendidikan. Ngemutaken bilih ilmu punika sarana kangge gayuh kamulyan ing trecethipun manungsa. Tema alam. Katus rembulan ingkang boten pilih kasih, nyunari tiang sugih lan tiang keserakat kanti adil. Ugi kritik sosial babagan unggah ungguh. Pangenget alus tumrap solah bawa utawa sopan santun tumrap wong ngaurip. Ketembangaken para maestro nipun. Wonten Enias marah. sang perintis ingkang kasil nglebur romantisme, kalian tradisi wonten Turiyo Ragil Putra, Sang Maestro Unik. Bosoni pun bloko suto, ceplas-ceplos nanging kebak makno. Lan CFX Houri, inovator ingkang bekto haiku Jepang melebet ingka susah stranjawi. Ringkes, nanging landep. Pengen sakit nulis? Gina Aken metode jugur kolah. Gatekno sakiwa tengenmu, lajeng ukir raos panjenengan. Macosi pun ugi mboten sembarangan. Mawi teknik utawi coro 4 W. Wicoro, Wiromo, Wiroso, lan Wirogo. Seto Wikoroni pun, Endah iromonipun, Lebet pangraosipun, pun, Lantrep Polahi pun. Geguritan sanes artefak kuno. Piambakipun gesang lan ngremboko, ngetutaken owah gingsiring jaman. Monggo ngupati murih tansah lestari. Ayung gurit ngerakit geguritan ing salebeting tembung-tembung Jawi.